Mas Ayu, Titis, Bibit, Anggi, Marantika. Yo yo yo. Sholat saya tinggal toket tindak mungkar Maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah sholat sunahe jak sempurna iku perintah agama ngeling ana ning donya mung sedelo sampeyan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah luwih sampurna yen berjamaah sabah luhur lan asar salat saya tinggal toket tindak mungkar Maghrib sembrono iku perintah agama ngeling ana ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Nggih, matur sembah nuwun Bapak Ibu ingkang kemarin nyauji ndel karsa kula ingkang sampun katuraken minangka tembang pepeling